Kempling. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Ya, kayak adik nganti guyu kel-kelan ya. Yang mau berjoget di sini boleh lah ya Mbak. Sik. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Kadang kasar kan Mas. Dewean indah wae ra numpak taksi. Ora duwe duwe. Tinggal rencana. Niki blonjo nopo mbayu badhe pindah. Lari-lari. Keloman Pena ampun kecewa. Kelarando hanya Lagi, ya. galungo. Sik. lunga blonjo ning pasar bae. Bondo gugu Penting tau Mas. Ning zaman Mas, tuku gelang apa anteng-anteng. Aja sumarang. Tetep dijamin. ora Ora ta? asik. Ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Sik, sik. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Nang pasar kan Mas? Oh ya, ewean ora wae numpak taksi. Urung mbok kek dhuwit. Ean apa ora wedi atimbang nganggur kula gelem ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Aplangsane akeh rada kapotan Mas. Yen purut monggo ingkang rencangke tekan ngomong mungkin kula Pijeti asik. Lah wong ora pas ngarani sik. Sik. wong legan golek momongan. Senengane golek ngomongan kok sampean. Diblonjo napa mbayu badhe pindahan. Aja sumelang Mas sampean ampun kecewa. Kula rasa anyar ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar bae. Awan ron kapan penting. Nek sumarang Mas kegalang apa anteng-anteng. Aja sumarang najan rondo dijamin. Ora, Mbak, ora. Ora apa. Sik. Hek, hek. Ya, matur nuwun ya, Mbak. Ya, mau dilanjut lagi mungkin ada Jam 12 bersama